Quran ilinga sira Muhammad ifqala nalikane dawuh sapa Luqman ibnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya itu iku nasihati sapa Luqman ku ing ibnaku dawuh ngene ya bunaya la tusyrik billah ya bunaya wa ana ingsun tasiru isfakin uta afat bunaya tashir sing krana welas maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik mulane kok kowe brengosen lae rene tuwa-tuwa diundang kok cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku caci cilik. Lan tashiru isfakin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula niku saiki tuwa wis kiai, wong risuk niku dereng tegen ibu takono bah ning ndi wis sarapan ta urung udah tuwa. Kadang nganti isin kula. Ngarane wis dikoyono caci cilik tenan. Jadi wong tuwa iku nggih ngoten. Ya setahu kula jeneng wis ngoten. Mbok nak kowe anakmu potone ra perhatian. Sembrono. Kowe tau gak dibeli ibu kon sarapan. La tusyrik billah. Malah mergo sebagian harus sekos gak digoleki. La tusyrik ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka satamne syirik billahi lan Allah la zulmun niktine zalim azimun kang gedhe. Kok. Lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lha iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya saya Tromton Al-Budi kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Tromton Al-Budi. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom di Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh, paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya sudah sembuh sudah, dan mereka menjawab syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya kenapa kamu sembuh, alhamdulillah dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya, obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih, kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak barmangan, gak mangan nih, gak Gus. Kenapa harus warak? Lah kok warak barmangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakana. Kenapa kok ngantuk? Lah ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Tromden Al-Budi, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat, ya semuanya itu nuruti. Tapi neng hati ini tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar, hanya Allah sing hakikate pelak. Ya kan mesti wae kan, misalnya wong tak takoki, kenapa kan ngaji ngantuk? Wah boten tilem. Kenapa bingung ganti duit? Lah wingi loro, saiki semari pun ketemu mbek budrek. Iku pirang kafir ae. Mereka semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Sesuai kan? Kenapa? Kan namanya kritik kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus kafir. Mereka ngisnatno fi'lu selain Allah. Dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa kritik? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ra duit? Kersane Allah. Kenapa ngisi iki pos-pos sembrono. Jadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkam. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu.
Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nara tak wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya nulungi. Mas Rukun yo tahu ngomong ngono, aku tak pikir bagus banget. Sing dibutuh dipikir kuwe lha apa mikir aku, tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasib apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu. Aku seneng dunia sok itu harus bagus banget. Sawangane kan butuh. Dok dong aku luwih mati di bang. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah. Repotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah mau saking seneng. Seneng. Lha disebut walladzina amanu asyaddu hubban. Orang-orang Islam takut, dia gak nulungi Allah ora butuh pertolongan, dia gak sujud, Allah ora butuh sujud Siti Jenar kan. Bocah kok sembrono, mulane omongan itu ya ora usah di ngaji, mulane wong ngaji, ben roh duduk. Makanya kata saya terutama itu, gak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya, Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu, ya kalau lama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau lamanya ya udah baik, ya sama. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena ngomong sing salah tafsir kayak rugen-rugen gitu, terus jadi ilmu itu ruwet, napa? Tapi ya ruwet, dan gue rame-rame nantunya, menjadinya gue ini napa? Ruwet darul bala, jadinya napa? Darul bala, menjadinya bukan napa? Tapi saya pastikan di Pulau Warai gitu, terus Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kalau dari Allah mentoleransi kalimat sing dibedono adat. Nanti disebut ulama mulai rian dawu al adat muhakam. Agar adat itu sudah dihukum. Adatnya wong mukmin itu wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat dolong gar misalnya barma, kenapa wareg yo muni bar mangan. Kenapa kok seger yo bar ngombe. Berarti ki wis tata wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ono perasaan ngono iku ya ora ono. Mau omong ae napa? Omong ae. Lah nek mafhum mak rusak. Misale ketemu Nabi, "Assalamualaikum ya Rasul," tak dongano selamat. Nah ora. Oh, ora. Terus mbok mafhum cara intelektual ilmu mantek. Saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus kula salam, tapi ra ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya, ya ora ono goblok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni. Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni, "Dik kowe ku ayu." Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulan bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku bukti mahabbah, nek omong wis ora gunane. Omong pasti kan wis ora gunane wong wis. Ya wis gimana gunane wong nggawa aduk ning jeding rugen tak mending diken badhe adus ngono. Carwan ora jeding ya sampeyan badhe. Ya sing cuma patese ditakoki yo. Mosok moro jeding ape ngobong jedingan yo lucu. Mosok jeding ape di obong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae omong yo semene. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalamu ora ono gunane, mun nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ono gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ayu.
Manane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya luwe ayu. Ngono kok ora apa? Lah misale mending ben pengising. Masa wong liya sing ngising ya mesti aku takok bukti seneng. Mulane tak perhatekno. Sing aku ngising ya ora ro bento. Lah kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang kowe iku melok-melok wae. Jadi aku mulai cara ilmu mantek, boleh balik deh. Innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalillah. Lisan hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulai berhubung kene seneng Allah, terus seakan-akan heroik muni belo. Apa ya semua notok ora kok nara tak belo apa? Wah, ya kafir gue dari. Yes pokoknya anggar seneng mesti ono ekspresi. Ya semono tok, ora kok terus-terus tok paham. Mulane kita sujud. Sujud be pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujud ya ora ono. Bukti kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mana nak donga. Ya nak contone donga kan sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ngono-ngono nah. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nek Allah fi makanin uluyin di tempat yang terhormat, kita donga mengadakan tangan kelah. Ya semono. Wes di luar iku ora ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mah pantese wong ya ana sing diomongno. Nggih pantese wong ana sing di misale kayak madhep mulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantas sih mulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk ke kiblat tunduk tapi Allah mergo sing ngutus iku. Ngono kok ora ero. Sebab agar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulan takok apa ning ndi. Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mantel mengarep. Wong karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi sesuk sing takoki mantel ya. Mengarep. Lah kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijak ngono mantel to ora, mantel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Sale ke takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon tibar nyate iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kondi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mantel, omongane ora ditom. Senajan to. Bener banget rati mau bener. Mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Ada Rabi'ah Adawiyah yang masyhur. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dene saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang pangerane wong akeh. Sajane pangeran kutok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah tuh ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah apa turu itu? Gak iso turu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe kok ngono pikiran ora percaya. Ngomong ae utang make. Tapi nek Rabi Adawiyah sangar tenan nanti. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmu dene. Ambek sinten? Rabi Adawiyah. Ana cari Fathul Mu'in niku. Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime
wong tabiat lah. Jadi mungkin kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil Arabiyah Adawiyah sering jagoan be Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Arabiyah Adawiyah wis tak halalno. Jare Fatul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi diti. Kan masyhur debat Hasan Basri be Arabiyah. Arabiyah Adawiyah itu nanti betul segelas air dan obor, obor minta kau. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak dungong, ya Allah. Jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk. Karena dia merasa malu, dia swarga itu makhluk, jenengan ku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan sembrono ta ora utek elek. Kowe nyembah Allah di swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini nemu niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono. Oh, berarti mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula opo? Kula ora swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku bukti mahabbah kowe kan iman mesti kandhani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham segala muni ngono. Ya oleh wae pancen ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah gak penting omongan bener ta salah sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau ketakoki wong kok guri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Tapi mangkel Allah. Ngono iku. Lah nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedhe bocah WC ngalor ngidul. Anjane wong ya go tai ngalor. Nah, mulane nek seneng jare koyo permaisuri, tapi nek lagi gedhe supilon gowo WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel Allah. Gak omongan itu bener ta salah? Mangkel no ta? Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah terus. Keseringan apa kan. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab tasawuf satu hati sufia, satu hati itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng kitab-kitab. Kan wonten niku masyhur. Niku baras niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramah mandi. Padahal Nabi Musa kekasih pengira. Setakok. Ya Allah kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang tuh Gusti. Tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jadi pengiran aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sopor aku adu-adu. Aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono. Tak berarti gak mati terus, ora mati wong tetep ono sing. Tapi solusine ngene wae. Kowe metuki kawulaku jenenge barah. Petuki iku kekasih. Innahu adhakani al-yauma salasa marron. Dene guyokno aku sedina minimal ping. Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu no caireng ngelak, ireng jenis bar. Nabi Musa binurin nubuah tahu, anta barah binurin wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal nggak tahu kenalan, kan atau SMS-an nggak tahu kenalan. Tapi ini binurin nubuah yang satu binuril wilayah terus. Dari Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kue kon jaluk udan, dari pangeran arah kue ramanti. Dungane cek elek, welek tenan cara syariat. Ya Allah. Kasih saja hujan. Apa angin udan serang nurut jenengan nganti rono udan. Apa stok udane jenengan rahmatin pun tak nganti ngirit rono udan. Itu wae banget.
Kuwi kok aku lapal kowe manane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono. Udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tukane welek. Apa Nabi Musa apa napa? Dijotos. Perkara niku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa jotos kena Allah jawab. Ojo sa, idene guyon aku sedih aku salah sana. Jadi dene nak ngumpat itu. Soal mereka maksiatnya mereka itu udah madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat jenengan. Ora ada akibat jenengan pikir. Ben wis maksiate ora madoroti jenengan. Kalau jenengan suka hutan ra bakal tekno, udan langsung. Iku nek wae ora ono mukadimah, ora ono istighosan, ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe sowan sik ra mesti. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena tiru. Ini jenis satu hat sufia. Ya itu kayak Robi Adawiyah nama satu hat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas bagi syirkah karena cinta itu yang tiba-tiba waduh tak senengi ngono kok jebule wae wong akeh pengeran wong akeh jero oleh sembrono tapi dia juga kepengen cintane pada Allah direbut wong jadi cara Robi Adawi kok cek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo ojo iku wae kuthok aku wae tenang ae pengenan senengi wong akeh tenang asar rapati sen ora pengen dipek wong ya setengah. Mesti nek ana wong istighosah kan kowe terus nangis. Itu milik saya kenapa mereka minta? Terus mbok saiki istighosah yang di atas mereka. Malah ora spek-pekan nduk sembrono. Makanya cinta ning pangeran bahaya iki perlu di mestine walladzina amanu asyaddu hubbal lan prosuwun ya gampang ngafir-ngafir roti yang pun anjenengan andel kula ya. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman tapi ngafiri nopo nikmat. Jadi ayatnya wa may yashkur fa innama yashkuru nopo li nafsi wa man kafar. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqmanu sateruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun la tusyrika aja sirika sira billahi kana wa inna syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim atimun kang